jogeman apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya terus dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak nopo. Ya sampeyan dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rattil. Jadi sampeyan Allah nak ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rattil. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa kok apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora hafal deh. Sale jaza umma interobim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah ta'alamu na ilmal yakin hatarunal jahim itu makok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu sudah ngono lawang nasi pelek itu. Wis. Itu pengiran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo mboten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Wale kula suwun masa sing ra hafal Quran wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nih? Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ini. Waqiah, nomor Fatihah iya. Kok nganti lali aku ya juga. Niku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya siku ya cukup. Niku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu salah surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyane. Nak 30 juz cara senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah ya. Sangune akeh no. Tapi tenang, keyakinan kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak gebuki aku kena aku. Padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat masalahnya wong sing nggawa kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Kowe Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Engko golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin ya eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah suwun gitu terus saking mahabbah kaya beliau setiap hari napa? Kita ekspresikan bahwa assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan kita, teka luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teka tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat.
Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong aja rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya anak ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengen berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoke ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbon sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kula nak masalah Quran fanatik. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat niku. Nabi sinten? Yunus nggih. Pokoke Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo iku tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucune pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus ku disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah. Bon rokono. Walhasil akhirnya Nabi Lut iku minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Nah kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem, iku perkara ana sing minggat. Fasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat, ampun jenengan diundi meneh nak menawa sing metu ruhin. Diundi neh tetep nang. Nak menawa sing metu Mustofa, yo metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasaham dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Laut. Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wahnun.
Cah saiki ono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng pokoke sementing aja aneh-aneh ono muni wak paus ono muni. Nah, ini rungono gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkara ini. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran ku unik. Paham ya? Anu cukuman jagal be pangeran. Tak bali meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to ora? Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus ku bodho ni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berdiuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ta fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Ini kuntum minadzalimin. Walare kula suwun yen nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau, ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta, ora illa huwa tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah tok, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Dadi wong yo tapi gue aja terus sok pinter, terus muni astagfirullah terus, tapi be angop. Enggak aneh, ngerasa hadire apa kok muni apa? Angop. Gue sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jare malaikat usul pangeran ngene, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pangeran. Terus jare pangeran dewe pangeran iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanata fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Dadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa masmu fajtaba rabbuhu. Ya seperti ini wala takun kasahibil hud idnada wa huwa makzum. Laula antadarakahu ni'matum mir rabbi lanu bidzabil araq. Lanu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sirat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nak kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Nah, di sana orang HP kan ora iso terus HP. Nah, gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai, Mas. Kaume rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dawuh pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Yaiku asline kafir bareng iman. Kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih wong jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye ki jajal. Mulane ki dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bareng minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak
ngamui jebule Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul sik Nabi Yunus, Pak. Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki angger napa? Karena problem orang minggat itu hanya satu. Nak gak digoleki iku isen. Wis minggat jebule. Paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Isen, Bang. Minggat terus digoleki isen. Isen ra kan? Isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ana ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa mung sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalqi. Mulane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi tak ombe kabeh, tak untak kabeh. Ben tambah cepet diusir. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sampeyan awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sapian wa im minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mok kon wa im minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih ceblok? Lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut, sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbange kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artine nek liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesine aja tunggal ngamal akeh. Nek mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesine misale puasa, salat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sitok iku. Ijen apa? Desa terbang. Lane jawabe Nabi sinten Abu Bakar nate tanglet. Gus ya Rasulullah tiyang Gus warga ngangge pinten amal. Salat iso ngwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus dengan ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kowe kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ono segala error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafa'aha iman wa illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat kaya kaum Nabi sinten lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya la iki ge sami zahire malaikat itu kan yo salah wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya penyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng efektif, seneng praktis gak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten ribet. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah yo ora ana lha iku mboten niku kliru niku ra niku. Wa alakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma
Fa khofa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum aku ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa ta qabihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita iku munajju ka iku sing nyelametno sira bitasdid wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Dadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah kok nyek iki ana sanate. Sanad bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Sulekho ya meh temak rasido. Syaratnya pokoke penting ora sido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nak sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu pun nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pangeran apa? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi iso ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae ben mbok gedhingi. Padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawwa ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ini orang mesti. Lain nak gedeng wong wis pati tenanan, ini biasa. Nak seneng tenanan lah, nak sing mbok tenanan. Nak ora ya biasa lah. Biasa, yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi harus mbok tenanan ya tenanan, nak ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek segubet ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang. Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kita kayak teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam ning Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Iso wae nek pangeran kersane, wis diwolak-walik dunya itu bolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae ngono. Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuasa. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, dibeli pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih
Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah. Cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lot, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijerok-jerok. Wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ono sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tinasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ngatasi mahalik kaf mergo kafi niku nasop. Inna sak temene kita iku munziluna inna sak temene ingsun wa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ngatasi penduduk iki desa ingsun nurono ritsan ing siksa ada bandeng siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka saya siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski penting kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek napa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha. Maksudnya ya aja sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nopo aktif ke wong lanang. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Quran ayatan ing ayat bayinatan ingkang jelas. Zahiratan tegese ingkang jelas. Iya kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknane bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek. Yang terkenal saat ini jarene ya teng Sirdan. Uli komen maring kaum ya itu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sing kang gelem angen-angen sapa kaum.